Kembali spesial buat rekan hadirin yang punya depan, kaget keluarga besar Haja. Sayang-sayang wis nyayangi wong liyan, kita sing ngambung fotone kangen kapan ketemune, wong sejen sing diambung pitine. Sampai kawinan arane jejer loroan, wong sejen sing ditulis ning undangan. Najan demen kudu bisa ngelepasakeun cinta, karena Don Studio Official bareng The Bestnya New Bahtera. Wis tega gawe lara, janjine sampai kawinan arane jejer loroan, wong sejen sing ditulis ning undangan. Najan demen kudu bisa ngelepasakeun cinta, karena uang sing kegenggam wis gawe batin jarang, wis kejem tega ninggal Bos Mail disenggol kakek bos bawa. Spesial terbingkis kakek majikan keluarga besar Haja, pengantin.
ditulis ning undangan najan demen kudu bisa ngelepasakeun cinta karena uang sing genggam wis gawe ating jarang wis kecem tega ning galakon kecem